jenengmu sapa seliramu pindho wara samputra lelanono aku ngemis tresno nduk wong manis loko modal ono Mas kan boleh kameran namiku mas Widi Ariska sampun dangu ditinggal wong lanang Ini Budiono Nuwun iki sik rada gantungan pun pisahan ning durung pegatan mas ya ora ajar bojomu kuwi wong duwe bojo ora tau ditunggu ya tenanan kuwi mas tenan nadyan kuwi rondo katungan tak enteni sok kapan kowe pegatan kuwi ting tresno mas gede saka kulino saya suwe aku mundak tresno aku aja mau tinggali lunga aku terima sakojaku godhong telu matur sembah nuwun Mas. sembah nuwun Sampun posko. nggih Sak rep tok ya lakna iku